Nyolok anyat-anyat Mbak Yune iki. Ora wani sontek kok. Nyerang-arah mari. Nemencret ku sedina ngising ya ping 50 bolak-balik naku ape adus ya dodok-dodok. Ana nguyah ya dodok-dodok. Ana ngising ya dodok-dodok. Ra sida apa. Sakjane WC iki ana loro kok. Tok edang kok. Tok nang dhuwur tae. Jakane dheke. Wong sing kene kenduk penak nek. Iki HP nan web petah.